Ketika air laut ketemu air sungai atau air asin ketemu air tawar, beda huma iku tetep ing dalam antarane dua air barzakhun utawi ana pemisah. Tapi manusa saking bintune ngoten, ambek macan wedi. Soalnya diterkam macan mesti mati nih. Ambek buadak wedi. Kesane diterkam badak ku akeh mati. Padahal sedikan rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten. Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa lain Nabi Adam sampai kiamat kena diitung nggih mboten. Tapi nak mati mbek kuman. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas piye anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nek kowe pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjanu fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maraja ngelepas sapa Allah. Cara bahasa Indonesiane membiarkan. Maraja ngelepas sapa Allah. Ngembarno cara Jawane. Ngembarno arsala sing ngelepas sapa Allah. Ngelepas al-bahra ini ing segara loro, maksudnya niku nggih dua napa ngisu. Dua muara air nggih, mboten kudu segara. Al-asba tegese sing napa jenenge banyu ingkang boten asin, banyu tawar. Wal milkhalan banyu asin. Allah ngelepas dua karakter air yang berbeda yaltaqiyani khale bertemu apa bahrain. Ketemu nefi ra'il aini menurut pandangan mata, cara ketok mripat. Di sawangane sekali-kali saking berbagai daerah saking gunung-gunung sawangane nggih ketemu laut. Kok akhir muarane nggih dugi napa? Laut. Tapi ini sawangane tok firoil ini ing dalem pandangan mata. Sawangane ketemu. Mergo nyatane sawangane sungai-sungai itu mengalir ke laut. Jadi sawangane wonten air tawar ketemu teng air napa? Asin. Firoil ini. Nah, niki titik tekane tafsir firoil ini ing dalem sawangane mripat pandangan mata. Bainahuma kang iku tetep ing dalem antarane bahra ini. Ketika air laut ketemu air sungai atau air asin ketemu air tawar, bainahuma iku tetep ing dalem antarane dua air barzakhun utawi ana pemisah. Hajizun tegese pemisah min qudratihi ta'ala saking kudrat Allah ta'ala. Sing sebab pemisah iku layabiyani ora bener-bener saling campur apa bahra ini. Layabiyani ora bener-bener campur atau cara bahasa kimiane tidak saling merusak karakter masing-masing. Di meskipun sawangane campur kados banyu kalian minyak, sawangane campur diudek saged tapi sebetulnya keduanya tidak saling mencampuri, tidak saling mengganggu karakter masing-masing. La yabghi wahidun minhuma alal akhar fayahtalitu bihi. Layab itu kese ora ndadekno rusak. Ora ndadekno rusak, maksudnya orang ngrusak ciri utama apa wahidun salah suci. Minhuma saking bahra ini. Alal akhari ing atase sing liya. Fayahtalitu mongko dadi campur apa akhir bihi kelan wahid. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fabi ayyi ala'i rabbikuma mongko kelandine pira-pira rahmate pangeran loro sira manusa jin. Tukadzibani mendustakan sira. Niki kula terangaken sekedhik ingkang bener-bener tafsir nggih. Teng mriki niku dawuh fi ra'il aini. Nggih. Kula nyuwun diperhatiaken nggih, dados niki sing nate-nate ngaji niku malah niki niku titik tekane nggih. Dawuh yaltaqiyani teng dawuh napa fira'il
aini ing dalem sawangane ngono jenenge. Dadi Allah ngendikan marojal bahro ini napa yal taqiyan, dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai itu bermuara teng napa laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. Yal taqiyan di sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya fi ra'yil ini dalam pandangan mata. Kula nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Razi. Imam Razi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Nggih, ketika Quran nggih wahyu, nggih mesti bener. Tapi piye wae Quran iku bahasa. Niki rungokaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasane. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iman mokong, ora wati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, ku anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten nggih. Ketika banyak ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Ndadekno iman iku oleh. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nah srengenge ning langit keberapa? Engko terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Nggih. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak pamit mbek Jibril ngono ae ra mesti dibukakno ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad ki sapa Jibril dibukakno. Itu satu contoh. Kula dhek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafadz ngene iku lughat iku terus diimani nganggo karpe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat ya bahasa iku diimani menurut karpe dhewe, ora menurut karpe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu satu wilayah, satu area sing digoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ana kabar nak bulan ning langit ketiga kok trimo manusa tok bulan terus sampean ora percaya. Go dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah lughat. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah lughat. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampeyan sing nate kaji sing numpak pesawat. Kula nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampeyan ndelok dhuwur nggih langit. Ngisor nggih napa? Langit. Sampeyan nak buka teng pesawat ing jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasajaratin apa thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha apa fis sama. Nggih, asluha sabitun apa fil ardi wa far'uha apa fis sama. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ngene iku wit kurma. Asluha sabitun fil ardi. Akare wit kurma menghunjam ning bumi, wa far'uha fis sama. Cabang-cabange utawa dahane fis sama. Ya artinya kan sederhana to nggih. Wit kurma iku dahane fis sama. Sama artinya mosok kaya bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma fis sama. Jadi kasajaratin apa? Thayyibatin asluha sabitun fil ardi
Wa faruha napa? Fis sama. Sama to mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine kaya wit kurma sing akare menghujam ning bumi, wa faruha napa? Fis sama. Dahan-dahane utawa cabange fis sama. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nah, sampean delok teng munjid, teng kamus-kamus mutlakul uluwi, sesuatu yang atas itu sama. Paham nggih? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ane iman itu dibaringi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas kita ngalami siang, ketika kita di bawah kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi lho mboten. Lah nek srengenge ambles ning bumi logikane kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gedhe, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Ya tapi kenapa istilah-istilahnya kok hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Kok anggere sore sampean ndelok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean ndelok srengenge sawangane ambles teng lah. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Lah itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini firaqil aini sawangane. Jadi piye wae Quran itu pakai lungguh, tapi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane firaqil aini. Ya padha. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu nyatane keudek-udek. Wong sangka sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Cara ahli kimia sadar betul, cara ahli kimia benda, cara ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge firaqil ain. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori firaqil aini. Jadi niku sawangane. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Nggih, beberapa kejanggalan dohirin nas agama. Sampeyan kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak manusa itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah dhisik kiye-kiye kuno ada 5 perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok lanang apa wedok sing roh apa tok. Kiye-kiye kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak itu iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok ning perkaraan cuaca ki rata-rata bener. Nggih betul, musim angin, musim hujan, musim kering. Tapi yang tidak secara ilmiah gini ku wong ngene ku wae. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh wa ya'lamu ma fil arham. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. Ma itu cara nahwu itu mubham. Ma itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. Ma itu lafadz sing mubham. Apa saja kan bisa terkait nasib, ya. Bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno wa ya'lamul arham lanang wedok. Itu ini bolak-balik mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewi. Iwak tunggale Allah dawuh wa ma min dabatin fil ardi illa Allah wa hinapa. Wis gua kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezekine.
Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iku akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit iki. Sehingga ketika kira di duit terus janggal jari wa ma min dabatin fil ardi la ala rizqu apa aku ra di duit ra di beras. Nah iku jenenge maknani Quran menurut karpe dhewe. Nek semaring rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karpe napa? Dhewe. Salam monggo-monggo, Pak. Iya Pak Pridi sambut. Nggih monggo-monggo. Kula baleni nggih. Niki dirungaken sanget nggih. Dadi ada masalah-masalah agama. Sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karpe dhewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh wa ma min dabatin fil ardi ila ala wahiris kuha, asal jenenge dabah pokoke makhluk urip mesti di jatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi manusa di bayangan dhewe rezeki ya dhuwit. Duwe beras kathah, nak panen kathah. Tapi manusa iku pengetahuane manusa mulane jare pangeran wa kanal insanu zaluman jahula, manusa ujung-ujunge iku ya zalim ya bento. Jadi jahulan ora jahil itu maknane bento, nak jahulan banget bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rezeki iku artine duwe akeh, pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk ya ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten. Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh apa-apa akeh, terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpah. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan teng surat Isra itu manusa oleh ngelingno nganggo teori potensi. Afa amintum ayakhsifamikum janibal barri, kok Allah ngelingno kowe kok ning bumi ngrasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tegene surat Isra itu diulang-ulang. Afa amintum ayakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaikum qasfam min khasifam di bulan balin. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, angin belitung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran urip ku yo gampang syukur tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nah dong-dong ning omah sawangane akeh selamat. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih mboten. Tapi manusa kedikte mbek jahule bentone wae. Sawangane kecelakaan anu Pak pesawat, anu Pak Adam air sawangane kecelakaan. Nah ora wis sawangane selamat. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5.000 bablas. Iku jenenge jahula. Manusa akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tuh galerian sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong keremak ning laut, nggih mboten. Saiki entek teori kerem ning laut. Wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek kerem manusa bento. Ya saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pengiran ngelingno jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten. Pengiran ngelingno bolak-balik. Kula nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusia itu bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udutan. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusia saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek buadak wedi. Kesane diterkam badak iku akeh mati. Padahal sedikan rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten. Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa lain Nabi Adam sampai kiamat kena diitung, nggih mboten. Tapi nak mati mbek kuman. Rak barang cilik. Nggih mboten. Tapi manusa wedine ra mbek barang-barang gedhe. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik flu burung ngono. Lha iku betapa bodohne manusa, gara-gara macan gede iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit saka pitik trimo flu burung. Lha iku betapa
doluman jaula. Dadi manusa ngomong ngomong klira-kliru mau sawangane tok blunder mulane pangeran nak nyipati manusa wis dolim bintu maka al insanu doluman apa jaula wis dolim apa bintu menjen nak dituruti ngoten klira-kliru dadi ngomong dibule klira-kliru paham ya iku saniki kok sampean ketambahan ilmu anyar sesuatu itu ana sing kaitane napa fi ra'il aini muk sawangan. Ke sebagian ilmune manusa ya mau nuruti napa sawangane ora nganti tok ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu wonten syariat, wonten tarekat napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok wong muk sawangane tok. Yen sawangane wis salat wis sujud jebule atine ra melok sujud, atine brontak ene pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning khairihi wa syarrihi minallah. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundel mek pangeran jenenge sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat ora oleh mau nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Muga ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mek undat-undat. Berarti sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih kula sering ditangkliti, Gus ikhlas kok angel. Lho cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah ilmu mesti hakikat mesti ikhlas, bukan mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten, kula niku gadah dhuwit 10.000, nggih cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat, gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena dhuwit itu hasil dagangannya jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngrasa wae lho, nak dikekno wong ya abot. Nak sampean sedekah yang ngerasa iso ngundat. Lah awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, dhuwit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah ora waeku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dhekne kan selesai kan. Mulane jare hikam kula nu tak kenang jan hikam. Cara hikam wong ra ikhlas bintu-bintune wong. Enggak cara hikam logikanya gampang. Jadi hikam motivasi ikhlas itu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. Kaifatat lubul ajro mimman huwa muhtihi ilaika. Utekem lho buta kok ndi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opahne ning aku. Kan lucu tuh nggih, wong sing ngekeki hadiah malah dijaluki opah. Jare hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah, iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Bareng-bareng Allah ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho wae nuntut opah mbek wong sing ngekeki. Lha iku lucu ta ora lucu? Masuk akal ta masuk akal? Jadi sajane gampang supaya ke sholat ikhlas yakin ya Allah sholat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun apa yo opah wis isit lho dikek hadiah sholat pira-pira to. Sing mareke nuntut mergo GR ujub. Wah aku iso sholat. Nek iso sholat berak swarga lho ujub. Berarti bolak-balik kenapa kita ikhlas susah? Mergo awale ilmu mbok kawal ilmu syariat. Nek cara ke awale cara melihat ilmu hakikat ikhlas ku gampang. Nggih mboten? Lha mboten kuwi ya dikenan. Gampang ku di ikhlas jenengan mbek ilmune kula. Sampeyan rasakno sih. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nek nuruti syariat, wah guru sak huruf daji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik ora karu-karuan. Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang. Berarti berhak untuk alfu napa?
dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf ditarif pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Ampun kok nganti nuntut, terus aku pikiran jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nek kowe pertama nganggo syariat, ikhlas muweksa kowe.